tamu Putri Kakung Sinedan rawuh mungging sasana pargian. Langkung-langkung sesepuh pinisepuh ingin tansah suka hanjaki brajan ing kewuh. Sumrambah kadang sutrana pametri budaya tulus punapa dene kadang werda muda ingkang sinung bagya mulya. Madyaning sasana pargian wonten ing sasana enjang dungkap siang kaliyan. Duninggi hawit saking keparipun panjenengan Bapak Sutar Ibu Purwanti pilenggah wonten ing dusun Tempel Desa Karangsari Kecamatan Jatiyoso wewengkon Kabupaten Karanganyar. Nggena arsa ngunduh mantu Sri Kapahargya Salimbit putra kinasih Bagus Susilo Agung Prasetyo ingkang sampun kelampan ambuja krama Rarayu Dwi Lestari putri panjenenganipun Bapak Setu Ibu Sumiati nunggil dusun Tempel RT 001 RW 07 Karangsari Jatiyoso ugi wewengkon Kabupaten Karanganyar. Mila wonten madyaning sasana pargian wonten ing sasana siang kalenggahan. Mugi pikantuk donga pangestu saking Sang Hyang Pelengkap Pratam Sadarun. Tumapak ing tata cara pahargyan ngunduh mantu. Wonten madyaning sasana suku mugi lumampah. Wiwitan tengan engga pungkasan mugi sepen ing pambengan. Manggih ing kayuwanan. Nderek mangayu bagya sutresna pametri budaya. Karawitan muda laras wingking saking pijilan jambanan Sidoarjo Sragen nggih wis kepareng sowan ngabiyantara wonten kesanipun Bapak Sutar Ibu Purwanti mugi-mugi kene kepareng anyugata panglipur karawitan Jawi ndadosaken suka renaning penggalih tumuli sutresna pametri budaya karawitan muda laras nedya kepareng ngaturaken Jineman Sarkara ingkang mangke katampen ladrang perkutut manggung kanthi laras pelok patot barang. Wasana wilujeng siang Sang Hyang Pelengkap Tamu Putri Kakung ing winanti pakormatan wilujeng lelenggan saha wilujeng mirsani matur nuwun.
Cengkok Tandrologitan Mbak Dewi Mayang karo ngenteni penyanyi-penyanyi liyane nyambut gayane ora teka kaya ora njaluk bayaran. Lah nggih. Lah ning yo arep kaya ngapa ana jenenge. Lah yoga rasa dadak Mary bangsa MC penyanyi lunggune nggon kursi apik. Dadi yoga wis manggon nggon kloso ngono kuwi. Iya. Lah kowe kandine apa ya dasi to tuku kalung kaya ngene iki. Nggih Mbak Dewi. Lapangan Bapak, sewantenipun Mbak Dewi Mayang menika pripun? Welok kandhane. Kaya ngaten niku mbiyen kethuk kalih kula pisanan niku Trimajeng Rabi entuk peniti niku ra ya. Nah, mergo saka eloke kuwi mula terus kowe tak dapoke entuk yoga kuwi ra ya. Adirah karo peniti sire. Sire peniti sire. Peniti. Alah, elek nih kok. Paraku Ceklik gantos Dik Wulan calon bojo MC. MC ngendi? Ya rasa dadak diarani. Saka suwe leh anu suwe jangkan iki mergo sing dienteni kan MC to. MC-ne tuwek no piye? Yo Dik.
aku sak umur-umur dadi MC iki tenan dilingguhke kursi welok ngono ya lagi pisan iki aku. Bareng disawang saka ngendi-endi wae. MC-ne kok masalahne kaya Swargi Mbah Narto Sabdo. Mung kaya nek kowe pengen nututi ya nyangos sik kono. Mangga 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 hala mangga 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 Ceklik kembali semula Mbak Dewi Mayang. Nek Rini pokoknya gue niki rasa dibagi. Rini kan pesindian yang belum bisa merasakan sesuatu hal. Sing ngomong sapa? Aku wis tau ngerti rasane. Lah sapa lha nek rasane roti legi. Mula kowe iki tak eman-eman ngono. Tanganmu kuwi lho makbek-makmek. Lah kowe ya aku wis tau merasakan karo Wahyong lho, kalau cahe. Ning Bonang piye? Nek sing Bonang ki jape karo Waloya kuwi. Kuwi sale iso mrenges. Sugeng lenggahipun para tamu sedaya. Ceklik Pak De. Nah, ora apa-apa. Heeh, ben ngrasake Mbak Rini. Kowe nek kepengin ndang ngerti rasane. Nah, rasane nggon kutut kuwi mula dianggungke. Nah, dirasake Mbak Rini. Sing dirasake kutute sapa? Maksude ki sing ndek kutut ki kira-kira sapa? Lah sing cedhak ki sapa ngono ae. Wah, aku ning kene ya urung cedhak karo sapa-sapa. Kaya ngono ki rasane dadi sawang.
Terus piye? Langsung dinikmati. Ndi? Waloya ya. Kututmu ijek ora? Waloya? Waloya? Brodoli ya. Ijek. Anu, Kutut. keadaane kututmu piye ning omah kae? Alah, nggone waloya ki ulune jegrek kabeh. Ora bar dibubuti jare. Muni pisane Pramitra jare ayo. Homben nana hatta homben Sidane nggone malu ya. Ora apa-apa, kono ben melu seneng. Kutute waloya bunder rata. Homben ana. Engkang ngersake kutut mau sinten to Lek Simin? Sing ngersake kutut wau sinten? Wahyono. Wahyono ki sing bonang. Adike Wahono. Sing masa sing Ora, bonang ora. jenenge apa Wahyono? Wahyono. Iki jenenge kemis ya. Kemis ra melu. Melu to? Endi? Pak Kemis ning kono. Lah teng mriku lak kemis Ngargayasa. Ngargayasa ngendi? Jatiyasa. Nek kene? Kemis wak muda. Pak piye? Jane bocah ya bagus. Heeh. Jenenge pakmu biyen kok kemis. Jenenge Wahyono kok Kemis. Wahyono sapa? Wahyono. Kuwi ra ya mung saka pengertianmu. Alah. Kowe ki ora ngerti kae jenenge Wahyono. Sing iki jenenge Waloya. Wakidi ndi Wakidi? Lah mburi kae Wakidi. Lah kan arep muni sing kaya ngapa wong jenenge kono bar duduhi KTP-ne duduhke aku tak waca. Kemis ngono kok. Apa iya? Kae mau KTP-ne Pake. Oh, KTP-ne pakmu to? Oh Kemis ra teko. Sing teko Jolodong. Ndi Jolodong? Ndi? Burine Mas Bahono ya Jolodong kuwi jenenge. Wah, kuwi penabuh muda larase yang paling saya takuti. Sapa? Ya kuwi sing jeneng mau. Jolodong mau? Lah ngapa kok takuti? Nyokot ta kuwi? Lah kira kaya anu Mike Tyson ngene. Potongane kae. Iya. Pakan Hatta pakan
kutute sapa neh lek iki sing dipakani. Ya Mau waloyo wis. Ya jolodong kuwi mau. Jolodong. Kututmu rong mangan, Dong. Aduh jolodong ngeke. Rin ngadeg kok inget ana nggon gulu ya. Nggon gulu ya. Kekere ora jamak. Ayo. Andani kok beda dari yang lain loh deloken liyane iki lencir-lencir gulune yo. Kowe ngerti cilikane? Apa? Ya cilikane bakul waloh. Apa iya? Ora. Cilikane golek gaene menuli anu waloh ngono ta maksude. Lah iya. Tukang panggul waloh. Manol. Manol ngono. Kutute jelodong lonjong